Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu dan para sedulur-sedaya, para kadang-kadang ingkang sami mirsani channel kula nggih. Wonten ing kalodhangan enjang menika kepareng kula badhe ngaturaken sekedhik hikmah. Wonten setunggalipun ceriyos utawi cerita bilih wonten setunggalipun dinten rekalanipun Benter lan Siam menika lare-lare alit sami nengga wancinipun buka siam ngaten. Lajeng dumadakan wonten setunggalipun piyantun utawi tiyang sepuh menika nyobi kaliyan lare-lare kala wau dipun betakaken daharan buka ingkang eca sanget. Nggih umpaminipun buah ingkang seger mekaten. Lajeng lare-lare ingkang sami dedolanan nengga buka kanthi dedolanan wonten ing palataran menika dipun tarik. Bocah-bocah kabeh, sapa sing iso cepet marani buah iki, engko buahe tak wenehke kowe kabeh. Tak wenehke sing paling dhisik dhewe iso marani buah iki. Ing pangangkah tiyang sepuh kala wau nyobi coba kaya ngapa semangate lare-lare. Nanging dumadakan lare-lare kala wau kok mboten wonten ingkang mlajar nyedhaki buah ingkang seger lan nyremenaken. Malah kepara ngrombol lajeng do berbisik-bisik utawi sami rasan-rasan gemremeng ngoten niku. Lajeng lare-lare ingkang bal-balan kala wau nggih wonten ingkang mlayune cepet menapa ingkang sukunipun menika sakit mlangkunipun radi dituntun. Lare-lare kala wau lajeng sami tuntun-tuntunan dipun tetah ingkang boten saged mlampah sedaya mlampah bareng-bareng nyedhaki dhateng buah ingkang dipun tawaraken tiyang sepuh kala wau. Lajeng tiyang sepuh wau kaget. Lho, kok do ora kesusu selak do marani iki piye to? Lajeng lare-lare kala wau sami matur kaliyan tiyang sepuh wau. Gegandhengan menika cerita kula pendhet setunggalipun hikmah saking cerita manca. Lare-lare kala wau matur ubuntu ngaten. Menawi dipun jlentrehaken utawi dipun napa menika suraosaken